Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bentar guys deh, saya nonton orang begini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi dzurriyyati asma'in. Halirida ilahi ta'ala huradi wa syafadi rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hadratu nabiyil mursalin sallallahu alaihi wasallam hadratu syafil hasan sanin. Wa ma jaya ima man yuqadda sallallahu alaihi wasallam hadratu syafu ibn abdillah hadratu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بفضل الله ولوالديه للمؤمنين آمين Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi fi ilmi fi tarani amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Budi batin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Fayakuna ngoten niku. Idzaka bimuradillah lahu ngoten nggih. La bimuradili nafsi wa huwa khairun lahu mimma ihtarahu. Bismillahirrahmanirrahim. Sandure wingi nika murid supaya prayogane membagusi adab ing dalem sertane Gusti Allah. Kon milih mengutamakan pilihane Gusti ngalahke pilihane murid. Ngalahke pilihane awake dhewe. Mula nalikane sampean kalih kula ngerti kaya ngono iku mau, nalika pangeran ngertos yen awake dhewe mengutamakan pilihane Gusti, mengalahkan pilihane awake, mergo pilihan awake dhewe iki campuran hawa nafsu. Awake dhewe kan milih ngono to, kepengin sugih, duwite akeh, awake waras, terus gitu. Bojone anake ora tau rewel. Niku ora pilihane awake dhewe ngoten to. Duwe sesuatu keinginan harus begini-begini iku karepe dhewe. Nah, ning karepe Gusti Allah kan mboten. Nah, ngoten. Maka kula sampean sedaya wis kepengin begitu kok ternyata ora sesuai keinginan kita. Ngono kita ya kudu nrim lega lan lega. Ngoten mulane murid tarekah wong-wong sing ngarepaken munggah ning hakikat niku supaya napa niku namine gadai adab tata krama ngersane Allah, kita kudu mengikuti apa yang telah dipilihkan oleh Gusti. Lho ngono cara sampean kalih kula kan golek mantu ya kepengin sing bagus, sugih, ngono. Sehat, pinter, karepe ra ngoten to? Nanging karepe Gusti Allah mboten digawe sing ora enak. Serapati bagus, nganggur tambeng pisan.
ya ora gelem salat wis. Lah nyatane piye? Lho niku nggih. Harus diterima. Oh, inilah takdir ilahi harus seperti ini ki namine kula sampean sedaya adat dhateng ngersanipun Gusti. Sebagai pengusaha kok urung hasil, oh ini yang terbaik. Yang terbaik untuk ki pilihane Gusti memang harus seperti ini. Niku nggih. Nggih, mulane niki nak kok ora sabar ngersulos kudu iso. Lah niki jenenge ora diadab marang Gusti Allah. Berarti urung dadi santri, urung dadi murid. Apa meneh munggah ning salik. Oh niku nggih. Ngono mila sanging menika fayakunu mongko ana sapa murid indaka ing dalem nalikane mau istiqmalan mahbuban inggahu mengerjakan apa yang dicintai di sisi Allah bimuradillah iku tetep kelawan kang den karepake Allah lahu maring murid la bimuradi ora kelawan karepe murid linafsi maring awak dhewene mur wa utawi muradillah iku khairun luwih bagus lahu kedue murid mima daripada barang ikhtaro kang milih sapa murid hu ing ma sehingga kula sampean sedaya mengerjakan apa amalan-amalan yang telah dicintai inilah orang-orang yang gadai adat dateng ngersanipun Gusti Allah cara njowo menungso sak dermo nglakoni karepe niku ya waras terus duite ora tau kurang gitu karepe lho ngaten mulo niki tauhid kula sampean sedaya bertaadub beradab dateng ngersanipun Gusti walau kala lamun dina sawange musane la hasala laka al madlub ing lafal la hasala laka al madlub la hasala yakti hasilaka kadhi sura al matlub apa perkara kang din goleki min wir ikhrat saking tanpa ngentokake lakana yakti ana apa kaul iku aula le utama amalau kana anapun lamun ana sapa murid la halate niku tetep ing ngatasi tingkah la tuafiku kang ora nyocok apa halah asyara ing syariat ya fayajibu mongko wajib alai ngatasi murid al musyara'atu apa cepet-cepet ilal intikol marang pindah wa talabilan luru min maulahu sangking bendorone apa murid ya kuwi Gusti Allah ayang kila ingin toh mindah sapa Allahu ing mau ayu ing murid mindah-mindah ilama maring barang yurdi kang rindani sapa Allah ta maulahu ing mur ngono nalika sampean kalih kula perjalanane amalane ternyata tidak sesuai dengan syare kita kon segera nyuwun maring Allah enggal-enggal pindah dan nyuwun nangersane Allah muga-muga kerjaane kula niku segera dipindah ya Allah karena niki secara syar'i panjenengan mboten rela niki menerjang syariat. Loh ngaten mbuh dagang, mbuh usaha napa mawon. Loh ngaten nggih mbok kerja ning kantor kok ternyata melanggar syariat. Kita segera minta kepada Allah. Kita pindah dan segera kita nyuwun maring ngersane Allah untuk segera dipindahkan kerjaan amalan yang diridhani Gusti Allah. Loh ngaten nggih, kan kathah to pekerjaan sing ora kadang-kadang tiang kan ngono lho iki kan usaha ya betul ada usaha halal ada usaha haram mulane kon ngaji kadang-kadang tiang niku arep ngaji wedi mbok usahane kuwi melanggar syare wah engko malah aku ora kepenak lu jangan begitu justru kalau kita merasa salah karena memang salah ya kita mohon pada Allah dan kita segera pin pekerjaan amalan yang diridhoi oleh Allah. Loh, ngaten nggih. Niku zaman akhir jangan sampai golek barang haram bae angel, apa maning golek barang hal. Wah, iku sudah tertutup mata hatinya. Nauzu. Ngaten. Bismillahirrahmanirrahim. Arada dimadu salik antaqifa ingdama kusifalah. Ma'aradat orang arepe himatu salik apa himae salik
Aisa iro tegese wong sing lumaku ila Allah maring ngersani Gusti. Cara tarekah naksabandi diarani suluk. Suluk iki wong sing murid-murid sing wis ngambah dalan menuju marang Allah. Lho ngoten. Ora ngarepake antaqifa ing yen jumeneng ana apa hima ing dama kusyifa. Ing dalem nalika den buka sapa murid lah maring hima fi asna isuluk ing dalem tengah-tengah perjalanan. Minal ma'arif apa nyatane makusyifa mau minal ma'arif sangi biro-biro kemakrifatan wal asrori lan biro-biro sir wal anwari lan biro-biro nur bi ayaro gambari yentoh weruh sapa murid anama ing sak temene barang wa sholat kang tumeka sapa murid ilahi maring ma minal ma'rifati bayane nyatane ma mau saking ma'rifat wal zaukil ahwal lan ngicipi biro-biro tingkah wa munazilatil maqamat lan manggon ing pira-pira maqam to panggonan wa kang utawi ma iku al-ghayah iku bungkasan al-quswa kang paling dhuwur wa nihayah lan tegese ya pungkasan to paling dhuwur ya fataqifu mongko butuh apa himatu himai sarik ing dalem nalikane ma wa yata asyakunge waya ta asyakulan beronto sopo saliku ingma wayu hibulan seneng kono sopo saliku ingma awya roto ningali kono sopo sarik salik mau anama ing sak temeni barang fauko hukang tetep ing dalem sak duri mawasola ilahi minal ma'rifat azamu iku luwih agung minhu daripada ma lakinau tetapi murid yakna aku nerimo sapa murid bindal kakelawan mengkono mengkono ma wa sholla ilaihi bismillahirrahmanirrahim wa yarolan ingali sapa murid anafi setuniku tetap ing dalem ma al kifayata apa cukup falayurki mongko ora munggah sapa salik bihim mati kelawan himai salik ayo rau tawa ningali sapa salik kusura himata himatihi ing pendeke napa jenane himae salik alni roki sanging munggah lima maring barang faqahu kang tetep ing dalam sadurunge ma ila wadanat gedowo kejaba apa jenane wanadat nggih ila wanadat kejaba undang-undang hu ing salik utawa murid apa hawatiful haqiqat apa piro-piro hatib hatib ini suara tanpa rupane hatib ya al hawatifu tegesi piro-piro hatif suara tanpa rupa alati ya rupane hawatif tahtifu kang nyuara tanpa rupa konopo alati ala kolbi ngatasi atine murid oleh nyuara oleh ngomong ning dole ati mau min jihati lah hakikat sangking arah hakikat al ilahiyati kang bongso pengir lo ngono jadi naliko dados himai salik lo ngono perjalanane salik menuju mane ngersane Gusti iku jangan sampai mandek ketika dibuka ngersane Allah bisa merasakan ma'rifat yang Gusti. Contoh, cara gampang. Ana wong gak di amalan. Amalan kuwi kepengin ngawerwi barang sing sak jeroning bumi. Atau kepengin mabur ning awang. Ana lakon ngoten to nggih. Kepengin ngoten iku. Lah, setelah dia menjalankan wazifah ternyata wis ketok bayangan. Wah, sespleng wisan iki katon iki aku iso weruh barang ning jero. Oh niku umpamane gitu. Itu jangan berhenti di situ. Loh ngono niku nggih. Upamane contoh malih ana wong kepengin dadi PNS, nyalon bupati, DPR dan lain sebagainya anggone kiai njaluk amal. Ya kan ngoten ta nggih. Cara pedagang njaluk alama amalan gen lar. Petani ya tani ini genlar us dan lain sebagainya lah alhamdulillah temenan kabul lah ngoneku amalannya aja terus mandek lah wis sukses ki apalagi belum berhas oh ngoten aja terus leren lah kapok aku lah oh ini aja
terus amalan itu jangan sampai berhenti karena sudah merasakan secara ukhrawi, merasakan nur ana ngersane Gusti Allah, mun ma'rifat, mun saged merasakan lazatnya zikir, lazatnya ibadah, mempunyai makom yang sangat tinggi, panggonan sing paling oh kepengin dadi bupati umpamane wis rampung dadi terus leren wirid wiridane aja sampai oh iku berarti durung dadi murid, durung dadi sale kan kathah to arep nyalon-nyalon kadang ngoten iku nggone kiai engko bar ya wis bab lha aja seperti itu. Nah, walaupun wis kita itu merasakan oh indahnya, oh merasakan kenikmatan makrifat yang Gusti Allah, makrifat ku mboten kok meroi barang sing gaib niku sanes. Awake dhewe ibadah niku wis rumangsa, awake dhewe niku wis rumangsa mirsani Gusti, atau kita di mana saja itu merasa dipirsani Allah, bukan hanya ketika sol. Lah, ketika kita seperti itu, amalan kita itu jangan sampai berhenti. Ilawana tadhawatibul haqiqat, maka hatif secara hakikat yang berada di dalam hati itu sudah berbicara, membisiki kita. Loh, ngono niku nggih. Ngono niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Akan berbicara begini. Budi bau terusane. Wa yatamilu lan member apa anal makna sak temene makna apa ngene? Anal mana satu menemana iku illa nada kejepo undang-undang ueng salek opo lisanu halil hakikot opo lisan tingkah hake alati yorupane hakikot ku sifat kang din buka opo alati lau kedui salik sir oh wajib ga lo ngono fisair la taqif lo ngono sir melaku siro wajib dalan nama-nama nano siro oh ngono wajidala nama-nama nasara fisari yang dalam olah mulumaku latakif ojo mandek sopo fa inna ladhi mongko sak temeni perkara tatlu bukang golek isiro ueng aladhi wawwata aladhi iku usulka tumoko iro ilama olan maring pengir wa adamu rukuni kalbikalan ora anane manggone ati iro ila syain maring suwiji-wiji silau kang sakliyane Gusti ama maka iku tetep ing dalem ngarep ira fala takif mongko aja mandeg sapa sira ing damaku syifa ing dalem nalikane den buka sapa la kasira lho ngono. Dadi ada suara di dalam hati aja leren iki semeh kabul iki ya kowe wis merasakan alamat-alamat makrifat dateng Gusti Allah, jangan sampai berhenti di sini terus anggonmu ngaji terus anggonmu makrifat karena Anda sudah merasakan nikmatnya lazatnya berzik lazatnya mak apa iku jenenge ngaji lazatnya ibad lazatnya napa niku jenenge tahajud niki wis meh tekan jangan sampai berhenti di sini saja lho ngono wala tatabarra celan ora mertelake utawa orang mertelake adharat ora mertelake bagus utawa ora napa memperlihatkan yang baik ay adharat tegese ngetokke laka kedhe sira mahasinu apa pira-pira kebagusane maknunat utawa baguse liyane Gusti apa sing mertelake zahirul maknunan apa pira-pira zahire maknunat utawa kenyataan kata siril khalqi kaya oleh nundukake makhluk laka maring sira wa ibalihim lan madhepe menungso alaika ing ngatasé wa tawasuati lan tegese ya jembar fi dunya ing dalem dun wa dzul khawarikal adati lan pertelane khawarikul adat pira-pira perkara sing nulayani ad kata siril hayawanati kaya iso nunduke pira-pira hewan wal masilan iso mlaku alal ma ing atasing apa iku jenane banyu wa tarabu ilan iso selo fil hawa ing dalem awang
awang-awang wal itilai lan iso ngetok utawa iso mirsani iso ndeleng al asrarul khalaik ing atase pira-pira rahasiane makh wa khawasil wujudi lan pira-pira khawase perkara sing wujud wa taksiril qole lan ngakehke barang sing sithik minato am sangking pangan terus wa toyil ardi lan bisa nglempit bumi tegese Indonesia tekan Mekah cukup sak kedepan mot wa nahwi dalika lan saliyane kuwabeh mau mimanyatane sanging barang atau milu kang condong anafsu apa nafsu lahu maring ma ilawa nadat kejobo undang-undang gak ing siro hako ikuha apa piro-piro hakikate al-maknunat ae bawatiluha tegese piro-piro batine maknunat nidaan kelawan undang-undang maknawian kang bangsa maknawi wa in lam tashkir lan senajan ora rumangsa sapa sira bihi kelawan nida innama iki undang-undange innama nahnu fitnatun fala takfur dadi ngeten durung ketok utawa ya ana kalane kita belum bisa merasakan indahnya napa niku barang sing wujud contone ngono kaya sampean kula niku nggih durung jelas belum nampak yen sampean nglakoni untuk amalan Fatihah umpamane iso kanggo ngene menundukkan semua orang misalnya sampean durung ketok karomah bahasane wali karom ana karomah zahir ana karomah batin karomah batin niku awake dhewe berzikir tahajud sedekah dan lain sebagainya merasakan seneng kan ana wong sedekah karena terpaksa ada orang sedekah kalau dia mengeluarkan sedekah niku ning ati rasane seneng merasa mandan puas jadi orang tidak ada rasa penekan atau kita tahajud itu tidak ada rasa penekanan karena merasa seneng niku jenenge karomah secara batin karomah secara dohir iki mau bisa menundukkan makhluk menungso padha teko rezekine jem jadi tambah sugih misalnya ngono sing dur mau wis bisa merasakan seperti itu ngono. Lah saniki urung ketok karomah-karomah sing secara zahir. Wong niate ya kepengin iso mebur ning awang-awang. Iso linggih selo ning dhuwur awang. Ngoten. Mulane ana wali-wali sing ngoten niku. Ngeten nggih. Cara karomahe Gusmi niku ya ketoke ora tau salat. Jebul salate ning dhuwur godhong ngono barang. Gitu. Iso linggih salat ning dhuwur godhong. Gedang. Kaya Mbah Fakih niku ngoten gitu. Iso salat ning dhuwur gedang. Lho mulane nek ana wong sing ngono ki mau kula sampean sedaya oleh menyikapi bagaimana cara ning Minah Husaniyah. Yo ora sah mudah tertipu dulu. Ngoten nggih, jangan terbujuk tertipu dengan itu belum tentu karo ada karena isti dideleng istiqomah ngibadahi napa mboten ngoten nggih ngono nak carane khazinatul asrar burung pun tanpa bersolat dikir dia bisa terbang di awang kodok bisa mlaku ning dhuwur banyu tanpa tirak ngoten to bisa melihat rahasiane wong sampean sowan ing kono. Rahasia-rahasia dibuka kabeh. Ya wis ngerti lah karo ngene to. Kadang-kadang kan sama tambah mantep, Bok. Wah. Ampuh tenan makrifat oleh ngarani makrif wali. Padahal belum tentu dia itu wal deleng dhisik. Oh, ngoten ku nggih. Terus bisa ngakehake makanan sing sithik. Yo niku sebenarnya memang ada amalan seperti itu.
mungkin santrine pirang-pirang, tapi iki segone sithik tok piye iki? Bisane cukup dipangan wong ap. Oh, didungani, diidoni, cuh ngono iku mau, terus dipangan ora entek. Kaya Kanjeng Rasul kan nanti to nggih. Nah, Nabi Allah Nuh alaihis dan lain sebagainya. Nah, iku wong wali. Para nab. Nah, niku. Wa tayil ardi. Tayil ardi ngelempet bumi. Cara Sunan Kalijaga karo main niku waktu Masjid Agung Demak, kiblate ora jejeg ternyata miring terus doyong jebul kiblate urung jejeg. Oh, cara karo Mbah Wali Perkasa ikut menjejekan napa jenenge masjid arah kiblat. Sunan Kalijaga munggah ning mustaka dhuwur, tangan sing siji nyekel Masjidil Haram, tangan sing siji nyekel Masjid Agung Duma. Lho kok iso? Lho wong Gusti Allah wis dadi tangane kok. Gitu nggih. Lho ngoten. Sampeyan arep lunga haji mriki mriku rasa sangu, cukup merem tok wis tekan nggonane setengah hat. Iki jenengane karomah bisa ngelempit bum dan lain sebagainya. Pokoke perkara-perkara sing disenengi nafsu. Lho ngoten. Halaman 22 menen. Ngono niku dua-dua ngandak niku nggih. Niku kula kalih panjenengan tidak ada lagi kecuali dipanggil, ada panggilan-panggilan secara batini batiniah. Inna manahnu fitnatun fala takfur ay fala taftinna bina wala takif nidaan wala taj'al nafaka. Inna manah wangi mesti tahu kita fitnah niku mung fitnah aitilah antar kese balak waktu baron nanti kese yo apa uji ujian songkong ngersani pun Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Falatakfur mongko aja kufur sapa sira, ae falataftina mongko aja kefitnah sapa sira, terus niku bina ya bina kelakang kita wala takif lan ojo mandeg sapa sira ingdana nggih ingdana ing dalem ngersane kita wala tasala jondadeke sapa sira napsaka ing ati ira utawa jiwa ira rikon ing budak lana maring kita fatah tajiba mongko sebabe ketutup utawa kekhijab sapa sira bina kelawan kita anilah saking ngersane Gusti. Kali anandalika krono sak temene mengkono-mengkono tabarus diketokake masalah-masalah karomah secara zo iku kufrun dianggap kufur li haqil mun'im maring haqe dat sing paring ne wa syukur nikmati lakne menyukuri piro-piro nikmat bil iqbal kelawan madep alal mun'im ingatase wong sing paring ne dat sing paling nikmat fal iqrat mongko utawi mengu anu sangking al mun'im bilwukuf kelawan mandek ma'ani amsertani piro-piro nikmat iku aksul matlub iku sewali iperkoro kang dilur. Mulane ada suara di dalam hati yang sangat dalam, jangan berhenti di situ saja. Saya ini adalah fitnah sing berbisikan ku sinten yaiku mu karomah yang muncul, sehingga kalau kita tidak mampu iku akan menjadi kafir. Oh, kata itu nggih. Sehingga dia itu merasa bisa. Merasa bis. Loh, kaya teko nggonku yo dadi, ora nggonku yo ora dadi. Wong aku iki hebat segala-galanya. Nah, niki bisa mengobati orang sakit. Nah, niku nggih. Maka ada, kalau orang yang hakikat itu ada bisikan di dalam jiwa. Inna manah mufitsnatun. Kamu jangan berhenti di situ. Saya ini hanya sekedar fit. Jangan sampai nafsumu dijadikan budak untuk kita. Kita siapa? Yaiku karomah-karomah yang muncul niku. Nak sampai nafsumu terbudak dengan itu. Oh, ngoten nggih kan kathah to. Mula wong sing sufine urung kuat temenan karomah wis muncul dhisik. Itu cara sing biyen pelajaran fa huwa napa niku jenenge? Sumun qatilun. Cara wong topo-topo ini urung rampung wis mengeluarkan karomah sehingga dia bubar gitu. Topo urung rampung, topo ini kanggo ngobati wong, delalah banyak tamu untuk diobati padahal puasanya belum seles
itu dicoba Gusti Allah Ta'ala. Itu akan menjadi sumun kotilun, racun yang akan mematikan, sehingga topone wiridane ler karena sudah merasa cukup mergo wis mun. Paham Pak nggih? Begitu juga kalau orang sudah dikasih harta benda yang sangat hebat, dia akan lupa maring Allah, kufur dadine kan. Nah, niku dadine kuf sehingga ngibadah wegah zakat ora tahu. Karena merasa apa? Tidak ada hubungan dengan Tuhan, tidak ada hubungan dengan syare. Niku nggih. Terus mulo panjenengan kali kula menawi anda amalan-amalan apa kemawon, amalan pesugihan dan lain sebab, amalan kepengin somebur dan lain sebab, setelah bisa berhasil jangan berhenti. Mulane para wali niku ya ora leren-leren. Karena apa? Tujuan bukan hanya untuk itu. Oh, ngaten nggih. Mulane ana dalika kufrun li hakil munim. Nak sampai niku nggih, kita diperbudak dengan khawarikul adat, kita akan menjadi orang yang kuf karena meninggalkan Allah, merasa bisa segala-gala. Oh niku. Nanging wa syukri ni'am, kita dianggap orang yang menyukuri nikmat ketika kita mendapat kenikmatan karomah zahir batin maupun harta benda yang melimpah ruah. Kita selalu madep ngersane mun imdat sing paring ne. Alhamdulillah aku sugih kaya ngene iki ya Gusti Allah. Yo cara sapi hasan asadilan ngoten to nggih. Meskipun kaya raya, kekayaan tidak pernah akan mengurangi ubudiyah, justru malah menam. Ya cara pelajaran sing biyen kan ngoten. Lho niku. Jadi bukan ngibadai temen tambah temenanan karena tambah sugih atau karena tambah orang du. Ya, jadi wong sing wis makrifat yang Gusti Allah iku biasa. Oh, ngatan mula panjenengan kula sedaya kalau sudah merasakan mempunyai khawarikul adat itu harus selalu madep nyang Gusti Allah. Jangan sampai merasa aku bis. Niki sing paling berbah. Ngoten nggih niki atos-atos lan niki carane paranormal-paranormal itu kan ya memang seperti itu niku nggih. Mula kula kalih panjenengan niki tauhid kabeh iku ngersani Gusti Allah Subhanahu. Mula ketika kita bisa apa saja kembalikan kepada Allah, buktikan apa? Kalau memang harta kesuksesan ya harus zakat apa adanya ditambah sedekah, jangan sampai harta itu masuk di dalam hati. Oh, ngaten nggih. ngaten niku nggih, mulane kula sampean sedaya iso merasakan zikir tarekah, tarekah napa kemawon atau amalan yang lain bisa nyuwuk segala macam-macamipun, niku wau kula kalih panjenengan sedalep madeplah kepada yang memberi nek. Itu namanya orang syuk. Kalau kita sampai lupa apa itu, lali marang Gusti, itu namanya orang yang kufur, kufur nek. Na'udzu bila tola buka aminuhu ittihamun lahu ngerti nggih utawi oleh golek sira utawa luru ira minhu sangking Allah ittihamun iku salah cipta lahu marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya ini ngarepake sapa ki musonep anal murida sak temen ing sak temene murid yang bangiku prayoga apa aisal gila yang toh ketunggul sapa ngertos ke bahasa ketunggul Pak apa sip sibuk sapa murid fi hali suluki ing dalam tingkah suluki murid bima kelan barang yukoribu kang merekake apa mau ing murid min maulahu sangking bendorone murid minal akmal nyatane sing bero-bero ngamal asoli hati kang solehah toh kang bagus wala yusgilan ora ketunggul apa kalbu atine murid bitolabi kelawan luru lisyain maring suwiji-wiji minal asyak sanging pira-pira suwiji-wiji li ana dalika krana sak temene mengkono-mengkono ngono layas gil bitolabi lisyai
aiku mazmum diwodo koti untur memastikan anilah pedot medot ini koti untur iku medot anilah sangking ngersane Gusti fa inna talabaka mongko sak temene oleh luru ira utawa nyuwun ira minu sangking Allah ayar juga ing yento paring rezeki sapa Allah ka ing sira sira nyuwun maring Allah supaya dikai rezeki bilkuti kelawan alati ya rupane kekuatan yu inu kang nulungi apa alazi ka ing sira ala sairi ka ing ngatasi lumaku ira wa ayusi alan yenton jembarke sapa Allah alai ka ing ngatasi arizka ing rizki bihim matin kelawan himmah mingka sangking sira lahu maring Allah bi anahu kelawan satemene Allah layar zuku iku ora bakal paring rizki sapa Allah ka ing sira lao wasik talamun kumandel siro bi kelawan Allah fi isoli manafi ing dalem tumekane piro-piro kemanfaatane Allah ilai kamarang siro min giri sualin sangking tanpa jaluk watayakun talan yakin sobo siro anau ing satemene Allah alimun kunda singudaneni bi hajatika kelawan hajat iro ko diruntur dasing mau kuasa ala isolia ing atase nekake hajat ala kamaring sira lama tolata mongko yekti ora luru sapa sira minuh sange Allah syai'an ing suwiji-wiji ngono dadi kula sampeyan luru nyuwun maring ngersani Gusti kuwi jenengane salah cipta marang Gusti tegese pripun ketika murid niku wis sibuk menjalankan suluk mengambah jalan menuju dateng Allah kita ngambah jalan sing supaya awake dhewe iki perek maring Allah iku lewat ngaji seperti niki ini dalam rangka ngaji untuk mendekatkan diri marang atau wiridan amalan ngono mergo amalan to rek yo macem-macem ana sing amalane bacaan Qur'an ana sing bacaan sholat ngono niku sampean kalih kula aja sibuk atine mencari sesuatu karena kalau kita mencari maring Allah Ta'ala ngamal soleh sholat duha dan lain sebagainya kok seperti itu akan dipaedu ngersane Al dan akan memutus hubungan kita saking ngersane Al. Lho ngono nak kita kok penyuwunan kita kok supaya kita dikai rezeki untuk kekuatan berjalan di jalan Allah. Wa ayusi alaika arizqa bihi himmatin mingkalahu. Lho ngono. Aku nglakoni ngene gen supaya Allah paring rezeki sing jembar kanggo kekuatan untuk beribadah dateng Allah. Padahal Allah Ta'ala tidak akan memberi rizki kepada siro. Ngono. Ketika siro mau kumandel, percaya yen manfaat itu akan berhasil tanpa kita nyu. Soal hakikat yang tentu. Kita tanpa minta sudah dikasih kok. Wong rizki itu dijamin Gusti. Kita tanpa minta. Ngono. Mulane ana wong sing hakikat ora pas niku ngoten niku. Aku nyuwun Gusti Allah ki isin. Lho ngono. Dak kena. Lah apa ketika kita minta duit, gitu? Kita ndonga langsung njaluk duit, njaluk bondo, njaluk waras dan njaluk sing. Itu hanya karena kita diperintah Allah kondung. Paham toh? Lho, mulane nek wong hakikat mertanggung seperti itu. Wah, wong wiridan semen kok njaluk semana? Ora imbang. Ya toh? Udah kurang pas. Artinya begini, maka salah menafsirkan dan salah faham, akhirnya fahamnya sal. Wong Gusti Allah orang jaluk istighfar, ngerti Gusti Allah itu. Ya betul. Ketika kita menjalankan doa, amalan wiridan dan lain sebagainya, maka ibadah kita ngamal-ngamal soleh kayak salat duha cara ekonomi kan dianggap kanggo golek duit. Nah, kita ngerti enggak? Nah, niku jangan terpaku di situ. Alah, sing penting salat duha. Yo ngoten nggih. Sebab nek tujuane untuk dunia ternyata bisnisnya ora lan mangke ler. Wah, ora kobul. Ah niki, kiai ini rapati mandi jaya ini.
Paham toh? Maka kita harus tahu makrifat. Setelah kita beramal-amal seperti itu, kita bersandar, oh iya, kita harus percaya Allah akan memberi ekonomi, rezeki, kesehatan dan lain sebagainya tanpa kita jaluk. Niku kanggo napa tujuanipun? Untuk kita beribadah, jangan urusan dunia. Maka iku cara wong syariat ya wis dianggep ikhlas. Ki maca kiye ya hayu la ilaha anta la ilallah al-malikin marik sugih, nggih. Ya yang pertama kudu ngono dhisik. Gen marai sugih. Tapi jangan terpaku untuk kesugi. Maka ketika kita ada amalan-amalan sing sifatnya untuk keduniawian, kita harus berpendapat niki, wong aku ra njaluk rezeki Gusti Allah wis jamin kok. Ngapain wiridaku harus seperti ini? Oh, lah kok wis salat duha? Ya iku perintahe Gusti. Kok njaluk rezeki duit? Ya memang Gusti Allah udhuuni kok. Kok njaluk kok? Ya aku yo njaluk. Mulane olehku njaluk ora kudu. Upama kok urung dikei aku ora leren. Aku kok urung berhasil besok anak putuku sing bakal ngun. Paham mboten Pak niku? Nah, jadi kita melihat ilmune kelopo. Kelopo kuwi semakin tua, uwohe semakin akeh serba manfaat. Isih cilik uwohe rapati ak. Ning nak semakin tua semakin apik, glugune ya semakin at. Ora ana sing mubazir, gitu. Ngaten iki. Ya Allah, niku nggih. Dados ketika kita amalan-amalan untuk akhirat, jangan terpaku untuk dunia. Meskipun surat Waqiah iku secara masyhur kanggo ikun. Paham napa menten? Kita ngamalke ya jangan untuk ke situ. Soale napa engko nak ora mandi mesti Waqiah ler. Nah, sugih yo juga leren. Lah kok wau, mergo wis sugih, wis rumong salah seleren lah. Nah, niki cara topo sing ora sukses. Niku nggih. Ora sukses. Lho, ngono niku. Ya Allah, niku. Tapi yo wis apik cara syariat wis apik gelem ngamalke zikir. Ning secara hakiki dudu apik iku. Lho, ngono. Kita enggak ada keyakinan wong awake dhewe ora njaluk wis dikeki kok. Loh niku Allah sing ngerti hajate kita. Karena orang sing ngoten to nggih. Wah, rasa njaluk Gusti Allah sing ngerti, aku njaluk ngene sing ngerti. Paham to nggih? Lah bagaimana kita? Ya kita seperti itu, wong Gusti Allah ndonga kok apa dawuh kok kowe njaluk. Oh, ya tak kek. Jadi kita minta apa saja itu jangan salah ditafsirkan. Memang Allah sudah tahu. Ya Allah, ya sing ngerti ya. Gusti Allah sing ngerti, rasa sing wong karepmu sing ngerti. Ya to? Wong wali wis ana sing ngerti apa meneh Gusti. Aja terus mau njaluk lah ora perlu lah. Illallah, la ilaha illallah. Iku jenenge hakikat sing ora pati sukses. Iku mertanggung, paham nggih? Nah, jadi aja terus wah ora perlu njaluk. Gusti Allah sing ngerti. Aku butuh ngene sing ngerti. Betul, tapi wong Gusti Allah ndungamu, ndawuhken kok. Udhuuni astajib. Lho, ngono niku nggih. Mulane ngaji hakikat aja palang tanggung, jangan mertang. Akhirnya ngon wah dungo seus. Mon lah lala bos yang macam macam tentang ni. Ong kisalah wes ngar. Yo jangan digitukan, paham ke? Niku. Bismillahirrahmanirrahim. Watola buka utawi luru iro. Lahu maring Gusti Allah bi antak luba gambari yento jaluk siro kurba kaing per andi mau bener ke? Kurbaka ing parek ira minus sanging Allah wa zawalal hijab ilang ilange hijab angka sanging ira hatta tu syahida sehingga nekseni tomir sani siro ing Allah ta'ala bi'aini kolbika kelawan mata hati ira iku gibatun kudiarani samar mingka sanging ira anu sanging Allah idil hadir krana utaindat sing hadir layu tolabu iku ora disuwun ora dijaluk kono sapa alhadir wa tolabu ka utawi oleh luru ira li ghairi maring liyane Gusti nyatane minal arot sanging pira-pira bondo adunya wiati kang bangsa bon adunya wa zahafiha lan pira-pira baguse dunya wa munasibiha
wa manasibiha lan piro-piro pangkate dunya wa minal mukasyifat lan sangi piro mukasyafati lan sangi piro-piro kebuka wal karomati lan piro-piro karoman wal ahwali lan piro-piro tingkah wal maqomati lan piro-piro pangkat utawa panggon alikilati khaya ika iku krono sidi e isin iromin humarang gusti Allah idlaw hasola krono lamun hasila kaga disiro haya onopo isin lamun siro ke isin minumaring Allah lamal iluntafata mongko yakti ora noleh sopo siro kuwi ora bakal noleh ila gwerihi maring liyane Allah wa tola talang golek siro seane suwi-suwi siwa ing liyane Allah wa tola buka utawi luru iro min gweri sangking liyane Allah bi anta wajah ta gambare yento madep siro ila bantinas maring sebagiane menungso litat luba supaya luru sopo siro minu sangking bantuna seeng suwi-suwi min aro di dunia sangking piro-piro bondo dunia oleh munjaluk mau wafilan halih lalih fi halih tolap ing dalem tingkah luru ton jaluk an maulaka sangking bendoro iro li wujudi budika iku krono wujudi aduh iro anhu sangking ngersane gusti Allah jadi oleh munjaluk maring Allah kepingin per kepingin hijab diilang ke sehingga dungo mustaq sehingga kita bisa mirsani Allah dengan mata hat dan lain sebagainya iku dianggap kowe iki dia dianggap wong sing samar wong sing isih gaib husurun iso hadir ngersane Allah sebab nak kita merasa hadir di hadapan Allah ngono itu tidak perlu disuwun ngono artine kula kali panjenengan sedaya yo ngibadah niki wong syariat kan jek kepengin to apa nawa itu takaruban nawa itu dikra takaruban ilau Allah kuwi cara ning minah husaniyah termasuk min dako ikir riak riak sing lembut mergo niat dikir kepengin perek gusti hijab supaya diilangi gusti mata hati kita bisa melihat Allah niku cara syariat diarani ikhlas ning cara hakikat ijin diarani riya mergo saya ini surah usah nawa itu takaruban ilau langsung afdhalu dzikri falam anu la ilaha illallah perek mbah ora iso ora apa-apa la ilaha illallah ora mandi yo ora apa-apa la ilaha illallah bisa mandi yo ora apa-apa lho ngono mulane wong sing hakikate nek ana njaluk suwuk disuwuk mandi karepmu ora mandi yo karepmu ngono lha krungu sing apa iku njaluk obat wah iki ora payah iki njaluk temenanan kok mandi karepmu ora mandi karep wah ora tak ampun paham nggih lho ngoten dadi kula sampean sedaya artinipun nalika nyuwun maring Allah wis ora usah ngongso-ngongso sing penting ngibad ngegunake Allah niki latihan ya memang isih syariat ya kudu diiming-imingi jamaah ganjarane ngene engko ekonomi ngene kowe kepengin sugih wiridane ngene ya ora kudu ngono isih sare lah nek wis suwe-suwe kok mangke ngonone ilang dengan sendirinya ngoten ta nggih. Niku latihan kudu ngoten. Dadi kita kudu diunggahno sithik. Ngono. Dadi nek wong kuwi mau kok ngibadah wirid dan dzikir kaya ngono kok hanya kepengin kabul hajat, kepengin oleh pangkat sing dhuwur, kepengin dunyane kepengin kebuka ngersane Allah, pengin mempunyai karomah. Lho kepengin nduweni panggonan sing dhuwur dadi pejabat sing dhuwur kados pundi ngoten iki lho ngono mergo sampeyan iku sithik isine marang Gusti paham nggih lha iya ngono
wiridane semene njaluke kok kaya kae. Niku artine ngeten. Sampean kalih kula njaluk ya wis njaluk. Wis paham nggih? Ning setelah hasil jangan berhenti. Nek wis hasil atau urung hasil kok leren, iku berarti wong sing ora isin karo Gusti. Paham nggih? Lho ngono. Mandir niku wedi mbok mbok pikiran niku sak iki terus ngene. Oh, lha iya niku sami niku. Berarti wong kuwi isin sithik. Isin karo Gusti Allah ora duwe isin. Isine mung sik. Oh, aja. Iku alasan dohir, alasan batin ya karena wis bondone akeh sibu. Gitu? Bukan karena nak dikurang. Nah, mulane kita wiridan jangan takut dikurangi bondone, wiridan ya aja sumeneng kepengin dunyane ab. Nek ijo syariat ngono kuwi mau. Oh, ngoten nggih. Aja kuwatir. Wong wis mau kula terangaken. Wong kabeh wis dijamin Gusti Allah. Ora njaluk wae dike. Apa meneh kok gelem njaluk? Lho, ngono. Mulane syariat yo njaluk. Hakikat ora perlu njaluk. Yo njaluk njaluk, tapi rasah ngongso. Artinya yo wis kei yo karepmu, ora kei yo karep. Mandi yo karep, ora mandi yo karep. Paham to? Ngoten. Innaka ta'lamu ma na'lamu ya Allah, nas'aluka min khairi ma ta'lam wa na'udzubika min syarri ma ta'lam wa nastaghfiruka ma ta'lam innaka ta'lam wa la na'lam ya Allah. Gusti kula nyuwun sing sae mungkin panjenengan. Yo ngoten nggih, iku anjing nap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wong ora njaluk wong salah sing ngerti. Lah nggih. Artinipun aja terus salah. Wong hakikat kok njaluke kakean gedawan aja njaluk suwe-suwe, bukan masalah itu, iku jenenge salah tap. Artinya kita berdoa hanya kimawula nengersane Allah mergo didang. Paham nggih? Kalau kita njaluk macam-macam ning tujuannya ke situ, bahaya. Mangke mandi ya lali, ora mandi ya diting. Paham nggih? Lho ngono, mulane nyun sewu kok paranormal niku kan lelakone ketika lelakon tok. Nek wis dadi yo wis leren wis ora wiridan. Wiridane nek ora njaluk tok, wacake tok. Paham nggih? Lah niku bukan orang makrifat niku nggih. Niku arep ngertos. Mulane sampean kalih kula wiridan toreko aja leren. Mergo menungso niku wiridane macam-macam. Mulane cara mbamun ngendika? Sampean iki pedagang sapi wis ora perlu wiridan akeh-akeh. Sing perlu wiridan akeh kuwi kiya. Sampean wiridane ya sedekah. Wiridane nganggo sedekah. Ora gatuk. Lho wong sugih wiridan terus ora tau sedekah, ora bener iki ngrusak hadise Kanjeng. Lho ngoten jane Pak Imam. Nyun berkah dungane Mbah ya niku wis. Ora usah akeh-akeh wiridan. Sing wiridane akeh ya cukup kiya. Lah kowe wiridan terus, bah pasare bubar kowe lagi mangkat. Ya ora payu. Paham toh? Lho ngono. Cara dokterku mempunyai spesialis. Wong kiai ya spesialisnya ya ndonga karo ndonga ngaji wiridan. Lho ngono. Wong sugih spesialisnya apa? Ya kuwi sedap. Ya wong tani spesialisnya apa? Ya iki kerjane nganggo pac. Pacung tani wiridan jam 8 rampung nembe mangkat. Wah, wis bubar ora payu iso neh. Ngono nggih? Ngoten niku. Polisi ana dhewe, wis bar wiridan sithik tok ana ngono ngono wis bar bubar. Wis ngono wae. Oh, njogo nanti gak usah salat, sing dijogo bubar. Paham nggih? Lho ngono-ngono ning Mekah ngono sing njogo mah sing njogo Hajar Aswad yo ora melu salat, njogo imam yo ora salat wong njogo kok kon salat piye? Wong sing ora paham ngono, ki piye? Imame do jamaah kok malah janggleng. Lho wong jaga kok kon salat. Wong kan kerjane jaga kok kon salat ning kono selebar. Paham nggih, wong memang tugasnya seperti itu ya sedang tugas ya, Tuh. Lho ngono niku. Iku nggih. Bon wa ta la buka menggawi sampean kalih kula nyuwun maring liyane Gusti. Kok teman-teman mantan dan temenan sampai lali maring Gusti? Oh, itu berarti tandane sampean kalih kula iku isih adil marang Gusti. Oh, ngono.
paham pak? Artinya kita berubah ya berubah. Gue kiai yuk sababia yuk semoga. Tapi aja nemen-nemen pun pas nang bukuan kali panjenengan pak pun baru-baru ngobrol jaga ya kue. Oh bicara hakikat salah. Iku tandane kowe aduh temen marang Gusti. Nyuwun lah didongani berkahe. Kan ngoten tok, ngerti nggih? Aja mosok borong-borongo Pak Kiai. Lah kiyane turu piye, Sel? Lho ngoten aja borong-borongo. Lah wong syariat iso ora apa-apa, wong sing syariat iki senengane borong kowe Kiai. Kiai ini sing kerja sampean sing enak tok. Lha kan ngoten. Ya maklum karena masih jauh dari Allah. Oh kadang-kadang ngoten kok. Jenengan kan sing parek karo Gusti Allah sami mawon, sampean yo parek. Tulung lu didongaaken wong jenengan sing parek kula kan aduh. Yo memang bener pengakuane iki to. Yo ora sesuai dhewe pasrah karo menung. Tapi aja terus diarani mus. Aja diarani kaf. Sampean kali kula ngoten berobat yo dokter. Kan hanya sekedar aja sampe nemen wis kaya obat sing mandi Pak larang ra masalah. Jangan ndak boleh itu. Ketoro temen nak aduh karo pengir paham nggih jadi ana wong kok njaluk maring menungso sampe lali pengir kuwi jenenge wong sing lali Gusti ngono paham nggih ngono niku ya Allah bismillahirrahmanirrahim padane kaya ngene iki iki ana corona kan akeh bantuan gitu duit utawa beras dan lain sebagainya ya wis ngono teko wis teko keri-keri ora apa-apa uman alhamdulillah ora ya ora apa aja ngamuk orang bagian malah kadusi sing diam orang perlu nyong ya dikaya orang perlu awake dhewe meneng wae lha kok ngono ya maklum wong ijeh tok ijeh sare jeh sare aduh karo Gusti Allah lho paham nggih njaluk-njaluk aja nemen ora digawe ora usah ngamuk paham nggih nah niki nglatih kula sampean sedoyo. Ngoten nggih. Ngoten niku Pak Guru niku. Inlau kunta krana lamun ana sira kariban niku parek minusange Allah lakana mongko yekti ana wiru sapa liyane Allah baidan niku adoh angkang saking sira. Nah sampean kok parek Gusti Allah, liyane Gusti Allah berarti adoh karo sampean. Paham to? Lha iki tandane gampang to. Nak sampean kali kula kok pereke karo dunya, wong kok gondolan pekerjaan. Wah, berarti wedi, kok dipecat umpamane nggih. Wah, iku jenenge wong isih perek karo dunia. Tidak perek karo Gusti Allah. Lho, ngoten niku nggih. Oh, niku wong hakikat niku kudu ngenten iki. Niki nggih mulane latihan ngaji hakikat. Ternyata aku jatuh karo Gusti Allah. Mergo gumbandulku liyane Allah isih luwih temen. Aja terus diarani musyrik. Ngoten nggih. Saman kok wasilah tenan kuburan wae iki lha apa? Lho ndongaake wong kuburan aku ora njaluk wong kuburan kok. Lho kok sampe mbengi jam 2 lagi bang ya ora apa-apa cinta wali Allah. Saya di sana bukan kepengin begini ndak. Wong wali tidak nyedak mbok menawa diaku santri mbok menawa. Iku iso ndadekke usul ngersane Gusti. Lha usul aku disandarkan ning Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaupun talamun ana sira iku musyahidan ing wong sing ningali to mirsani likur bi mareng perke Allah mingkang saking sira nggih. Leres niku. Laktafaita mongko yekti ngrasa cukup sira bi kelawan Allah an sair khalqi saking sekerine makhluke Gusti. Lakin wujudul budi tetapi utawi wujudi ada kondo iku nekani apa wujudul budi alai kain ngatasi siro bisyukur kelawan rumongso bilgiri kelawan wong liya hatta tawajah tasenggo madep siro ilaihi marang Gusti watolap talan luru siro minu sangking Gusti Allah. Dadi nak sampeyan kalih kulo termasuk wong sing wis makom musyahadah awake dhewe rumangsa perek marang Allah. Ya kowe seliramu anda harus merasa cukup kepada Allah. Lha dhewe maring Gusti Allah kowe jowo di corona sampai temenanan iku. Gitu? Ya wedi ya wedi ning aja sampai nemen ketara nak perek karo menung karo makhluk
ngono wong tibane godhong wae wis dicatet ngersane mati urip semua itu Allah yang menentukan kok. Ngaten nggih. Maka kita jangan terlalu dekat kepada makhluk, jangan terlalu takut dari makhluk, hanyalah Allah. Kita harus cukup mari ngersane Allah. Wa kafa billahi waki lo ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Fatolabu mongkau tawi luru kulu waskabena tolab minal muridina sanging sanging pira-pira murid maklulun iku cacat utawa den cacat sawaun kana muta'alakon muta'alikon bilhaqi awil hal halqi sawaun iku podo kana utawa ana kono apa tolab muta'alikon iku gumantung bilhaqi kelawan Gusti Allah awil halqi utawa makh ilama kejoba barang kana kang ana apa ma ala wajhi ta'abud iku tetep ing ngatasé wajah utawa dalan ta'abud kimawul wa ta'adub lan andap as wa tibail amri lan derek perintah wa idharil faqati lan mertelake ngrumangsa fakir. Jadi kalau kita memang harus berdoa dan minta minta dan minta niku ngeta nggih kalau kita itu mau kok isih minta-minta dan lain sebagainya, baik hubungan sesama Allah maupun sesama makh itu hanya kita lita abud sampean kok ndonga ya apa oki mawula rumangsa awakku budak ya kudu njaluk karo bendor ndoro sampean kok njaluk terus ki piye to lho aku rumangsa fakir mulane nyuwun karo Gusti mulane hati yang sokeh melain ndawaken innallaha yuhibbul mulahin, Allah cinta wong sing juwet-juwet. Ngerti juwet-juwet, Pak? Bahasane wong wetan iki juwet-juwet. Juwet-juwet iki njaluk tenanan. Napa? Orang iki yo. Ngono iku tenanan. Ndak? Wong iki terus ya ora leren. Napa iku jeneng? Ngerengek-ngerengek nggih. Cara kiye kuna oleh ngarani juwet. Allah itu cinta pada hamba sing juwet. Jaluk ngono. Jadi kalau kita ngomongnya sampai temenan, wah niku ya kita hanya lita abud kimawula merasa budak, merasa ham minta kepada maji yaitu Allah. Dan kita untuk melahirkan bahwa kita adalah fak. Niki nggih. Dan memang itu sebagai nganut perintahe Gusti ud'uni astajib wa da'u rabbakum khaufan wa ta'a. Lha niku kita wong didhawuhi kok ya ndung sampean sakake kok jendhuwe ngono to Kang. Lho kawula kita tak adab mari ngersane au beradab mosok hamba kok kurang ajar ora tau njaluk. Ngaten kita nggih. Lha ngaten mulane kita itu harus dipahami semua ilmu hakiki. Aja lah aku isin karo Gusti Allah lah. Wirdane semene njaluk semana. ngaten nggih, sing penting jangan fokus untuk di dunia. Bon bismillahirrahmanirrahim. Amal arifun amal te para sing ma'rifat. Fala yarauna mongke ora padha mirsani sapa arifun ghairu Allah ing liyane Allah. Mula faltolabu mongko utawi lurune arifin laisa iku ora ana apa talabu minal makhluk sanging makhluk fil haqiqat ing dalam hakik wa ing kana sanajan ana kono apa talabu min iku sanging makhluk bi hasbi dhir kelawan milang dhahiri nak wong ma'rifat iku to nggih itu tidak mirsani kecuali hanya Allah walaupun dhahiri njaluk menungso ning hakikate maring Allah. Mulane nak ora dikei mengajukan proposal ya ora jen. Paham mboten niku? Mboten ku wong makrifat. Njaluk ngajukan proposal ora dikabulke muring. Wah, iku jenenge urip paham ilmu hakik. Dadi wong makrifat tetep njaluk, dohire njaluk nyuwun maring Allah, dohire njaluk karo menung menungso ning hakikate nyuwun marang Allah. Paham nggih?
sampean njaluk wong sugih to, aku melas kaya wong gen gelem sedekah. Bagi bang. Oh, ngono-ngono niku tok sandarannya bukan karena apa-apa. Ngoten nggih. Jadi wong makrifat iku ya tetap minta kepada makhluk secara ning secara batin itu adalah hakikate nyuwun marang ora kok Gusti Allah kula nyuwun. Wah, iki salah meneh jalure. Gitu nggih, keliru. Dohire maring menungso ning batine maring Allah. Lah artinya kalau minta ternyata ndak dikasih ya ora jeng. Wis ora apa-apa lah ora ono nyatane ora apa-apa. Nggih, ngono. Lah ora kaya malah merengut mulu. Wah, niku nggih. Wah, seneng sugih jari orang pedih temen. Oh malah ngelek-ngelek. Ini berarti urung masuk hake. Yang urung masuk dulu nggak itu lung juta, mak kletik rong atus. Iki urung hake kok, dan tuh gini, ije sare, sare at maidu, lung dunia ini kayak kaya. Jadi orang kim bangun koyok ngene kok mak kletik mong rong atus. Kita gini para sembodo banda. Oh coba ya gue, nak syariat masih boleh. Oke, tumpahane mobil megro-megro jaluk yo semene tok makletik. Oh niku nggih. Hakikate marang Gusti, kok ora dikeki nggih Gusti, jenengan dereng maringi kula rezeki. Mungkin ada rezeki selain dari orang. Oh, ngoten nggih. Niku makrifat. Nggih ta nggih, nek wong hakik wong sing sisah syariat yo nggih mau. Ora keki ngam, kok isi dik yo main. Wah iso petil. Oh ngono niku nggih. Insyaallah niku kadang-kadang cok maedu dikake ora matur nuwun malah main. Wah iki kok ndas-ndas karo kulit. Dua gingine endi? Pamane niku ora kena niku nggih. Wong sing syariat yo biasa maedu wong. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Nafasin nggih ngoten nggih. Ora ana utawi nafas bifatil fa nafasin wa wa itai nafas iku juz niku juz minal hawa saking hawa ayah ruju kang mentuku napa nafas mimbatinil badani saking jerone awak fi juz ning dalem juz fi zaman minaz zaman saking zaman ae min anfas kateges saking pira-pira awak ira tuwedi iku nglairake kono apa nafas. Di mau tuh dikang pertelake sira to ngentoke sira ngono tapi kang ngentoke to ngentoke sapa sira ing nafas aitu hiru tegese mertelake sira ing nafas bi kudratillah kelawan kodroi kekuasaane Gusti la tuwidi ora iso ngentoke to mertelake sira ing nafas ila walam kejaba iku tetep kaduwe Allah fi kain dalam sira kodarun utawi tak dir pasten atau pesten mula nafas sampean kalih kula kita tidak bisa mengeluarkan embusan nafas mulai rosang wedi. Jadi nafas kita bisa keluar dan masuk itu hanyalah takdir dari ilah. Oh, jam iki kudu mati nafasnya macet ya memang takdirnya mat. Yes, paham nggih. Jadi kita itu tidak bisa. Loh ngono, mulane kedokteran ana mati kok malah dicot-cot gegeri apa jenane? Oh, wis mati ya semati ora usah dimompok ge urip meneh. Dasar dokter ora paham ilmu. Ilmu syare, syare. Wis mati ya jenenge kapak akhir dipacu-pacu, ora ora iso wis mat. Ngono mbok urip meneh wis ora iso. Lah iya udah tuh wis mati ora dimesakno malah diumpok-umpok dipacu jarine gen urip meneh. Wong nafase wis ilang ya il. Mulane nafas kita keluar kita ndak bisa mengeluarkan, yang mengeluarkan hanyalah Allah karena takdir ilah. Ayo bal mana tegese te maknane ku ngene, ana kula nafasin. Heeh, sak temene iku sak temene saben-saben nafas maro kang lewat apa nafas semuka daru niku ditakdir ala kae ngatasé sira fi ing dalem nafas taatan halih taat au maksiatan utawa maksiat au nikmatan utawa nikmat au baliatan utawa sebagai coba. Jadi sampean kalih kula menghembuskan nafas menghirup udara yang segar itu semua sudah ditakdir dari Allah. Baik mengeluarkan nafas dan memasukkan nafas itu untuk maksiat atau untuk taat bahkan untuk kenek
Lah iya kae nafas enak-enak malah gawe menghirup cimeng. Gitu toh? Iki jenenge kanggo maksiat, kanggo narkoba. Nggih taat Gusti. La ilaha illallah. Mulane toreko naksabandi minimal sedina sawo ngiping 5. Karena nafas kita sehari semalam 24 jam itu kurang lebih 4000, berapa detik. Jadi sampean kalih kula niku sedina sewengi mengeluarkan dan memasukkan nafas iku 4000. Mulane supaya wong torekoh besok ora dituntut Gusti Allah setiap mengeluarkan nafas iku kon dikir 5. Ya bisa dituntut. Kowe tak gawe nafas sedina sewengi ping 4000 punjul sithik. Sing mbok dikir pira? Mare sa jawab ta sampean. Ini SD kira 5000. Oh, bon puluh pun jual 5000 gusi. Allah Allah ya 5000. La ilaha illallah jual ngapa ngok? Allah, gitu ya. Mulane wong torekoh kula saman sedaya didik guru mursyid niku dalam rangka di mana saja mengeluarkan nafas untuk berzik. Tujuannya seperti niku. Maka dikir jangan hanya ketika cara sadiriyah yang mau ngomong maghrib baru subuh ad. Nah, ono aja maghrib kasih subuh tok. Wong nasabandi ya aja mung iku tok. Artinya di mana namanya itu berhenti. Di menturi nafas. Iku tujuannya mung niku. Mengelola para murid-murid supaya bisa mengeluarkan nafas untuk berhenti. Ngono, ngaten nggih. Ono kalian tiga ibadah Gusti Allah, tiga ini mati saya syukur alhamdulillah. Ambekane seger. Ngaten nggih. Ono kalane dikai ibal bal nafase tersendat yung di merusakan sobat Allah ing nafas mau adi mau ayub riju tegesi mertela aki tonge dengge Allah ing nafas bi kodrati kelawan kodrati Allah indalika nafsu ing dalam menggono-menggono awa-awaan nafsu bakulu nafasin mengkotin sambil nafas ya dukan ketok tawa mertelo kamu nafas mingkan sanging siro dorfun iku wadah liko dari himaring takdiri Allah minak dari hak sanging biro-biro takdir ilahi to takdiri Allah yang butuh kang lulus sakit atau nerus sakit Allah fi kain dalam siro kainan halih tetap makana selagi ini di mau makana selagi ini ono fayam bagilah kal adab makana selagi ini wujud kono apa nafas mau fayam bagi mongko prayuko laka kedisural adab apa toto kromo main dalam sertani Allah wa muraqabatahu lan muraqabah maring Allah bi kulli nafasin ing dalam saben-saben sak nafas min anfasika sangi piro-piro nafas ira fatakunu mongko ana sira fi kulli nafasin ing dalam saben-saben sak nafas sak ambekan salikan iku ngambah tarekon ing dalan ilal haqi maring Allah subhanahu wa ta'ala wa utawi dawuh fi kulli nafasin salikan tarekon ilal haq iku makna qali maknane dawi ulama aturuk ilallah bi adadi anfasil khalaik aturuk utawi boro-boro dalan ilallah menuju maring Allah bi adadi anfasil khalaik iku kelawan itungane piro-piro nafase makh dados ulama-ulama marifan dawuhaken kita masuk di jalan Allah itu lewat nafas. Jadi senatap setiap nafas kita keluar masuk untuklah berzikir datang ngersane Allah. Ngono paham Pak Bung ya? Tenang kan badan. Nggih. Yeah. Nggih. Yeah. Tapi ternyata tergunakan kali pulau, jadi
ataupun kumpul sanes campuran tengge tumpas pasir tengge ompos tengge makanan itu kados pundi oh ngatan nggih sampean dadi panitia kon mengumpulkan uang atau apa wae oh ngatan nggih sing aweh mau niku niki gawe tumbas pasir niku kan mung sekedar ora kudu gitu nggih nggih pantes-pantes lho ngenten segede lah kangge tumbas semen kan ngeten kecuali kalau memang dia aku sedekah niki kedah damel tumbas sem kedah kudu nganti tumbas pas ya nggih kudu tumbas pas pasir ngoten nggih nak sing aweh kuwi mau ngudu-ngudukaken kita khusnudzon kuwi kan gampangane rem cara sampean kuwi nak aweh wong duit sekirane kok sithik nggo lah gitu mbah ses kan ngoten to padahal sebenarnya ya ora mung kanggo kembang lambe nak nggih nggih blojo-blojo kan wagu 20.000 kok kan ngeten oh niku cetoke wagu lah mantep pantese gawe tuku rokok apakah harus dibuat tuku rokok mbon mboten kita khusnudzon napa husnuzan paham nggih eh kae yo ikhlas sing penting yo sedekah mboten napa-napa paham nggih sing bekas tetekan niku kan mboten dimapangataken ate mboten mapangataken kulo tetep singkirake nang kados pundi niku tetekan napa niku misale kan remukan tetekan niku kan oh puing-puing puing-puing itu kalau sing penting tidak asli masjid. Ngoten nggih. Musala mboten napa-napa. Mulane nek urung rusak aja dibang. Kuwi cara ning muin haram membongkar barang yang masih kok. Meskipun rumah. Mulane saiki nek mbangun aja kuat-kuat. Melas karo sing mbung. Karena menungso saiki semakin maju itu membongkar musola, masjid, pondok dan lain kecuali nak pondok-pondok nak sholat rapuh temenan ora digem ngono iku karena ketinggalan jam mulane kudu takmir musola, masjid dan sebagainya kudu ngaji lah nek wis dibongkar piye ya tobat karo Gusti aja sampe ngakoni kuwi ora sal lah iku sing ora bener iku mulane rampung kudu tobat gunane ngaji ngonten iku nggih. Jadi ikrar sedekah sing penting dia ora kudu, paham nggih? Kalau memang kudu ya dikudono. Niku kan kanggo kembang lambe lah. Menika ana sithik lah gitu, Mas. Malah iku karena adab. Malah kadang-kadang padahal nggowo beras 2 kilo, ngomore niki enten beras sak jumput. Hasilnya kita nggih, ku adabe wong Jawa. Wah, mboten enten lawuhe, padahal lawuhe pirang. Niku antene mung sayur tok. Niku kan adat. Monggo dianu wong antene sayur tok ora kok terus dipangan sayur tok ya ora. Ya kabeh dipangan. Iku kan adab unggah-ungguhe wong Jawa. Monggo mampir gubuke kula padahal omahe gen. Ya aja terus anu ora, itu wong-wong Jawa kan adab. Al adab fi dunia adalah Indonesia. Jadi akhlak adab yang paling hebat ning dunia nomor satu adalah wong Jawa. Wong Jawa omahe gedhe ngomongi Gu. Kuwi pinarah mampir ten gubuke kula padahal omahe wapi. Wah mboten enten lawuhe sayur tok monggo dianu sedoyo. Lah niku, gitu. Apa terus sampean pok kabeh kan wong mesti ora. Ya to nggih, nggih iku ring andaf as. Ngono. Cara kalame kalam majas min itlaqil juz wa iradatil kul ngoten nggih. Nggih. Konten lare niku umpama maca bar sanget. Nggih. Nah kula sanjang karen. Kayu tiba lah. Dalam beberapa hari niku tiba. Nah niku kajian kita kula kalau mau pas lah niku terus pundi. Oh. Niku yo ora apa-apa. Pas nek iso tok inalilahi. Oh, cuma alhamdulillah kurang ajar ya bocah. Ngerti nggih? Padha kaya Mbah Mun. Kaji karo plesir ning Mesir ndelalah ning warung makan niku warange luar biasa. Biasane carane tukune mung 10 real kuwi kon bayar 200 real. Allah. Laisa minna. Ngono tok cara jawane, nggih to? Ora suwe
Mbah Mun keluar dari ruang makan terbang. Langsung dikai kabar karo supir, "Mbah, wow, warung yang kita makan itu terbuka." Astagfirullah. Carane menyesal. Padahal mung laisa minna, itu bukan golongan kita itu. Larang teman, cara jawane. Biasane semene, mosok semene kan seperti itu. Ngerti nggih? Ning ati ora trimo sithik. Ning ati ora pati trimo. Orang biasane 50 rial kok dadi 200. Laisa minna, hada laisa minna. Ora suwe terus terbang. Wa min karomati. Ngono sing ngono iku bareng. Bareng dikabari kabar. Kaya ngono iku ora malah bang, alhamdulillah syukur, kurang ajar, mampus lho. Ora kudune isi wali ku istighfar, astagfirullah. Aku ngucap ngono kok Gusti Allah ngersakake temenan. Paham nggih? Lah sampean sampean, wong aku ya ngiri aja sembarangan. Wah iku sih syariat meneh. Masyaallah Gusti Allah ngersakake temenan. Temenan Pak Haji Habib. Iya temenan saya itu. Astagfirullah. Ya Allah Gusti. Ujari kula nggih sembrono, jebul kok temenanan. Ya ngoten to nggih. Mung syariat aku kok aja sembarangan. Sabdo apa? Pendito Ratu. Oh, sekian ngucap ya ces. Ces plong, Sabdo Palon dilawan. Aja wani-wani meneh kowe ngono iki. Ki umpamane paham nggih? Heeh, dadi semua itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Kalau toh itu karomah akan muncul, kita jangan meras. Iki wong hakikat. Itu semua hanyalah Allah. Kalau kok begitu berarti kita jauh lupa dari Allah. Mulane kita harus meskipun seperti itu kita iqbal alal mun'in, kita tetap menghadap maring Allah. Oh ya Allah. Subhanallah. Ya Allah jenengan ngapura. Ujare kula nggih sembrono. Kok jebul temen panjenengan ngersakake ngoten. Dadi sampean bersandarnya maring Allah. Allah. Ngoten niku nggih nek sing kake kok sing syariat. Aja wani-wani karo nyong, aku muni mencret-mencret to Sabdo Palon aja dinyek kowe. Ngono nggih. Ki umpamane. Wis paham nggih. Ngono kadang-kadang nih HP macam-macam ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Niku kabeh niku Gusti Allah nyawa kula sampean sedaya sangke saged bernaf. La tatarokob aja mun. Anten nang paling ngoten. Ben. Lata tarokob ojo nunggu sapa sirahi murid ayil murid huruhul aghyar ing kosonge pira-pira makhluk aghyar kuwi ya saliyane Allah tegese ya makh alwarin jati kang tumeka ala kalbika ing atase ati wa ya utawi aghyar iku zulmatun ku pira-pira peteng tuh disukang anyar kono apa utawa bisiki kono apa zulmah fi ing dalem kalbika tahu lu kang ngaling-ngalingi apa aghyar benahu ya yang dalam antarane kolab wa benah syuhu dilmaula yang dalam antarane mirsani pengir wal khudurilan hadir ma'awin dalam sertane maula ba'inan dalika mongko satemani tarokup furugul aghyar iku yukti iku ya bener ya iku bakal medot kono apa dalika kain siro an wujudil murokobah sangking wujudi murokob lahu marang Gusti Allah fi main dalam barang wa ta'ala Allah iku muki buka dat sing jumenengi sira fi ing dalem ma dadi sampean kalih kula ndak usah nunggu-nunggu nganggure kosonge mah karena selain Allah itu suatu kegelap yang akan ngaling-ngalingi antara hati kita dengan mirsani Allah ngono minal amal nyatane sing ora amal alati ya rupane amal tata wasul kang tumeka sira biya kelawan amal ilahi maring Allah fal matul monggo te kang den luru mingka sangi sira al muwandu batu iku langgeng alama ing atase barang anta kang utawi sira fihi ku tetep ing dalem wa muraqabatul maula lan muraqabah nginjen-nginjen bendoro fi dalika ing dalem ing dalam mengkono-mengkono mau akmal ngono wae. Wala tasagi lan aja ketunggul sira bima kelawan barang. Yuridu kang ngersake sapa Allah hu ing ma'alakal bika ing atase atiira mindul maten natan sanging peteng.
wa nurin utawa nur. Walau kalam sam sapa wong fa inan dalika mengko sak temene mengkono-mengkono al muraqabah iku yak tau bakal ngetok konto mutus sapa muraqabah ka ing sira utawa dalika. Yak tau iku bakal ngetok apa dalika ka ing sira amasangi barang. Wa kang utawi Allah iku mugi-mugi dan sing jumenengi sira bi kafi ing dalemah. Lakana mongko yekti ana apa kaul iku aula lu utama. Wa baju kauni utawi wajah anane niku. Wa baju kauni qotian, ngoten nggih. Utawi wajah anane ma amal-amal mau iku qotian ku medhot. Anna nafsa ka ing sak temene nafsu ira iku tu sawilu iku bakal nggodho apa nafsu laka maring sira wa takulu lan ngucap apa nafsu laukun talamun ana sira iku min ahli radha sing ahli radha lama waradha semangka yekti ora bakal tumeka hadil ayar apa iki makhluk alai kae ngatasira ma kasrat ibadatika ing dalem sertane akae ngibadah ira fa yastahilu mongko bakal napa ketunggul apa kal buka ati ira biadil wasawisi kelawan iki pura-pura waswas warubana sawala lan terkadang gudho la apa nafsu la kamaring sira gudho arujo ing bali amasangin bara anta kang utawi sira iku kosidu iku wong sing rajoma wa tarkul amal ta ninggal amal asholihati kang saleh wa sababu hadil aghyar ta sebab iki pira-pira makhluk ghaliban ing dalam lumrahe maiku barang yura dukang den karepake apa male kang asira min akdari dunya sanging pira-pira kotoraning dunya wa dalika ta mengkono-mengkono akdaru dunya amrun iku perkara labuda kang ora kena ora apa minhu apa jenenge amrun dados kula sampean sedaya ngibadah apa wae ndak usah menunggu-nunggu datang makhluk selain Allah karena selain Allah itu akan menjadikan gelap gulita di dalam hati kula kalih panjenengan sedaya mula atine panjenengan kula sedaya aja sampai sibuk saking perkara-perkara sing dikersakake Allah Allah artinipun kula kalih panjenengan sedaya ati memang kadang-kadang menggoda kita mila kula sampean sedaya monggo niku nggih sing mantep yakin maring Allah apa wae kabeh iku ngersaning Allah muga-muga manfaat berkah sehingga sampean kula selalu gumbandul gumantung marang ngersanipun Gusti ora gumbandul gumantung maring liyane Allah taala yen wis ngrasake makrifat hadir maupun makrifat secara batin yaiku indahnya ibadah indahnya ngaji zikir doa dan bersedekah itu adalah diarani makrifat karomah batin niku terus mawon ampun sami leren sampai ila yaumil qiyam. Muga-muga kula sampean sedaya anak bucu turunan kula kalih panjenengan sedaya diparingana tiyang ingkang eling maring Allah Subhanahu wa taala gumbandul ana ngersanipun Gusti Allah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nasyallahu rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.